Kecere niku saben sak kebayanan kecere niku sak kebayanan niku pirang RT, ibaratnya sak kebayanan 8 RT dijikuk 5-5. 8 RT dijikuk 5 ping 8 pira? Wis dijikuk. Wehke jago sing ora terkenal bayanan kono jikuk 5-5, wehke jago sing ora terkenal niku pamane 8 kebayanan nek dijikuk 5-5 sak kebayanan niku 5 RT pun pinten 5 ping 8 pun pinten lah niku dilumpukke mriku saged niku nek pilihan lurah ngoten niku nggih ngoten niku Mbah kados rawuh nggih nggih niku jenengan nggih sering mriku Mbah nggih nggih sering nek mriku niku minimal kula niku paling suwe sesasi pun mriki pun menginging rutin Mbah pun menginging nggih jenengan nek mboten mriku mboten sekeco nggih ngoten nggih mboten sekeco lah niku pun menginging mriki pun menginging Mbah kalau winginane niku kan nggih Semeru kan nggih meledos nggih nah terus nggih Semeru kan meledos nggih nggih sakderenge Semeru meledos napa Mbadi sampun angsal tetenger nek badhe wonten prahara gunung meledos wonten niku nggih nek Mbah saged diceriyosaken Mbah nggih nek gunung meledos niku nek sing Semeru niku mboten dianceri gunung Semeru meledos mboten pripun Mbah niku nggih niku wonten dipun wastani niku pulo ngoten lho iki pulo ana Jawa Timur iki bakale eneng sing jugruk ngoten niku namung ning pulo nggih nggih pulo mboten gunung ngoten niku nggih ning mari kula niku pun wong tuwa goblok tur manggone ana desa ning ngisor Gunung Lawu mboten ngerti nek pulo niku napa wong niku mboten sekolah sekolah kula namung gur merucut saka SD tok namungan mboten kados sakniki kula mbiyen niku sekolah namung cukup SD namungan dados ini cukup SD ning sedaya wau kula namung sing kula napa sing kula gatekke niku tenggene tiyang sepah niku ngati-ati nggih awake dhewe wong Jawa ya apa wae iki sing waspada niku sing wong tuwa sajar kula niku terus kula parani mawon lah kula nyuwun pengertosan niki pripun lak ngaten lah kuwi wae kowe rasah ning nyandi-andi wae nek kowe arep iso ngrogoh sukma ngrogoh rasa ngrogoh kamulyan kowe nyango ngarga dalem kula ngarga dalem dereng ngerti maune dereng ngertos ngarga dalem niku napa mula kula kasih sepriki kula mboten kendhat wonten Lawu niku lah kula lak sedaya wau pun diwiwiti ngantos setunggal ngantos dugi rampung niku kula sampun memahami mula diarani lah nggih Gunung Lawu gunung wis jelas nek Gunung Lawu jelas Gunung Lawu kok tesih salah lah niku tesih bingung lak waune niku nggih ngoten to mula lah kula nyamai nggih niku yang sepuh melih kula puruki lah priyose Gunung Lawu lah kula jawab wonten mriku tesih di elekke niku mboten leres pripun Mbah kula lak ngoten sien ngoten to lah jane bener lho Gunung Lawu ya kono kuwi dijek salahi salahe ning ngendi lah ngapunten lah kula enten tiyang sepuh beto iket ngoten kok nyajari kula iku salah rono kuwi ning Gunung Lawu ning kene iki gak Gunung Lawu ngoten niku Mbah kula lak matur ngoten lah niki pripun kedahe lah kowe nek anu ngono ya nggih kowe betah luwe nen amung 2 dina nggih betah ngoten to ya 2 dina wae kowe aja lunga nyanti-nyanti kowe nek kepethuk neh kowe tekok sing sak benere lah ngoten lah kula saestu kula tesih Joko cilik nembe bar selam lah kula nglakoni mulih wonten mriku 2 dina 2 bengi yalah niku kepanggih mulih di kula tanglet sak benere pripun lah ngoten sak benere ngene iki nggih sak benere iki Gunung Lawu kuwi terkenale cepete wong ngomong ning iki sak
kasunyatane tur sing barang cetha wela-wela gunung wis ngerti nek gunung ya le nek lawu ki lawang iki maksude kula lawange dereng pati mudeng melih Mbah lawang udelmu lho yer udelmu udel niku puser ya iki pusermu ki dadi niki mula iki gunung iki jenenge iki pusere jagat lakmo ngoten to. Kula niku Mbah, kula kan sering nggih ningali terus ten gene media sosial nggih Mbah. Gunung Lawu ini kan termasuk gunung paling sakral Mbah. Paling sakral tur paling sing gawat dhewe. Nah niku saged dicritakaken Mbak Adi. Kenging napa Mbah kok diwastani gunung paling sakral niku enten kejadian apa ten mriku terus kan terusé wonten istilah pasar bubrah ten mriku niku pripun nggih saged dicritakaken. Lah niku ngeten. Nek pasar bubrah niku mboten enten. Mboten nggih. Mboten wonten. Nek pasar bubrah niku mboten enten, tur niku diarani pasar bubrah ngoten mawon nek nyerebut pasar bubrah nggih. Niku lakune lan napa niku dalane pesanggrahane niku diarani cepet kula jenengan ngomong niku ngarga tiling. Ngarga tiling niku gawat kaliwat-liwat. Satu moro satu meninggal niku sejati tur niku tenan loro ne kalih sukma ilang niku lak ngaten ning gawate niku tesih gawat sukma ilang nek sukma ilang niku kabeh nggih ning nek tiling niku ragane tasih ngoten niku kiambak-kiambak namine nek teng sukma ilang niku sak badan wadake bablas. Ning nek teng ngarga tiling niku namung nyawane sing oncat. Iku. Berarti kok saged ngomong ngoten. Niku pripun Mbah criyose kok saged enten sukma ilang. Nah, enten nek wadake tasik wonten tapi nyawane sampun ilang. Lah niku pripun niku criyose niku saged jelasaken Mbah. Nek wadake niku tasih nek wadake niku tasih namine teng ngarga tiling nggih niku. Nggih. Niku mboten kuat ademe. Niku disebat pasar bubrah. Niku mula pasar bubrah niku entene namung balung. Balunge napa? Balung nggih wong sangka bosok ora diurusi mergane niku ora diurusi kuwi, ora ngertine wis gur balung darane kuwi balung kewan iki jak sejatine udu nggih niku ngandhape ngoten niku wonten sendange namine sendang kasatriyan nek sing inggil niku namine niku ngarga tiling nggih ngarga tiling niku terus mandhap niku wonten papan datar niku namine sing yen gawat kaliwat-liwat niku wau ajeng munggah pun mboten dasi niku teng papan datar niku pun kelangan jejak niku rumaosipun nggih pun bingung ngamonge niku sing tiyang mboten resik niku papan tempatipun niku pesanggrang le niku penamung pesanggrang mboten nggih tempate niku pesanggrahane kala siyen sing kentun kiambak nggih swargi Pak Soeharto niku kala siyen niku sing kentun nggih niku sakniki tempate pun amoh pun diorak-arik angin yakne mboten dirawat malih nggih mboten di anu niku nek sing ngarga tiling niku tasih niku tempate tasih ngaten niku tempate Bunda Ratu Kidul nggih namung kula sebut Bunda Ratu Kidul wonten mawon nggih niku tasih sepriki niku sing inggil kiambak niku nggene diubengi anu ngoten nggih ning teng mriku niku nek namung gur beto kembang tok niku apike kalih mbotene akeh mbotene ning nek dikompliti niku kathah manfaate napa mula nek tenggene Bunda Ratu Kidul niku kedah komplit niku nggih sugih Minang kedah enten sugih Minang niku pencok bakal sakadune komplit nggih enten duwite nggih enten doke sak komplite enten
Terus kopat kalih lepet. Lupat kali lepet. Kopat kalih lepet niku kedah beto. Nggih diadukke mriku. Niku. Mungkin nek pun ngoten niku, pun komplit menyang jawab mriku teng Segara Kidul nggih mathuk. Nggih. Teng mriku nggih mathuk. Ngoten. Nek teng mriku namung pesanggrahane. Ning Bunda niku tetep nyanggrah wonten mriku. Saged dipanggihi Mbah wonten niku. Saged dipanggihi ning tiyangipun ayu. Nyuwun sewu niki kula rasani ayu. Ayu, Mbah, nggih. Nggih ayu. Sering Mbah jenengan di Ning nek nyuwun sewu, ning nek enten wong ayu ampun kiyambake atine pikirane rumangsa seneng ampun. pripun Mbah? Mboten Lah mengke nek lah nggih niku wau, mengke wah pehe wong ayu atine pikirane duweni ternyuh. Nggih niku badan wadake enten ning soalane pun ucul niku wau. Ngoten. Ngoten nggih. Terus pantangane ngoten Mbah. Nggih niku. Ning nek pun beto niku kopat lepet. Ning kopat lepete janur kuning le ampun king godhong le. Kopate nggih janur kuning, lepete nggih janur, nggih adahe nggih janur kuning. Ringin napa Mbah kok ndamel janur? Nggih, lah niku anune kok. Kedah sesuai kok. Ning nek Bunda niku ora anu napa niku slendange lah ijo. Ijo. Ngoten niku ijo.